PT niku to wae PT saiki niku tak kerja niku to. Tak selai pakai niku Mas dengan kan sudah tidak bisa digunakan karena ini tepat berada di tengah-tengah hutan. Siapa ini? Kok malah ini sih? Nah, sekarang kita mengunjungi salah satu rumah warga yang berada di kampung Mati, Desa Gunung Tanggung ini ya teman-teman. Nah, di depan sana itu, kalau di depan itu adalah rumahnya dihuni, ada orangnya. Jadi kita untuk mampir ke sana, disuruh untuk masuk ke rumah ya teman, karena tidak baik kalau kita tidak meminta izin dahulu sebelum membuat konten video. Ya kita coba untuk masuk. Siapa ini? Kok malah ini sih? Assalamualaikum. Nyalon nggih. Kula saged nemokke iki ngoten listrik iki. Nggih, bajul yo. Aku mek wis tak kula niku tak warga kita Listrik kabel iki mesti ana setelah itu kalau mesti kita. Nanti kami kami nasional dan kami juga kita. Sarawan nggih Pak iki kata usul iki. Betah ngoten lho. Ini wong PT barang kopi Mas PT kan kan Ini kata Mas mriki ini menapa kudu pindah wong tak kira biasa tuh yang mriki. Nang Jogja iki Pak iki Jogja. kawan tapi asal ada belum Sekawan nih. Sugih tuh Pak. Sugih. Ya alhamdulillah Ketemu semua. Mungkin ngundang. Oh, jangan apa itu? Nggih. Oke, tak boleh loh. Karena dari pun dini gitu Pak. Lari dari pun dini. Oke, tunggu karwane ke darah pelindungan mereka parang. Ke kemawang itu sisi. Kasih setelah parang. Setelah di kota kali ini. Kita akan ke daerah kemawang gitu. Suka tinggi itu antum terakhir, toh. Oh niki terakhir. Betul aja niki. Oh ternyata. Saya dari itu dari kantor ini. Oh berarti niki garwane bae nembe asal untuk doang untuk termasuk mau 5 tahun lapas nih loh. Ini kan baru 14 tahun lagi.
lagi ngono Pak apa? Lagi mapan to Pak mangke mriki kan kulen kertas. Melateni Jadi rumahnya berapa kamar Pak? Nah, itu baunya di keluarga itu jadi iki Oh, ini kada saat ini kita utang gua siji termasuk itu tak ada siji. berarti dulu kumpul ini bareng orang lain. Iku jalanan gampang iki niku nggih tiyang kiambek mriki kiambek ngoten to. Dadi niku tangga tadi ini kada saat ini iki mboten sedo mangkon tak bani kabeh kula niku yo. Ada sering panen kopi yo tak damel wadah kopi yang PT mriku untuk kula sing mriki to. Dene kopi do panen mboten niku to. Ini Pak, kalau malam Pak pernah ada Nggih, suara-suara yo ada tapi yo ora genah kali anu nggih suara-suara nggih akeh ngoten. Tapi ning ora genah wujude niku to, nggih sering krungu kula niku ning luwih mawon ben kula ora ganggu ya diganggu to. tapi sering Pak. Nggih. Bisa tau krungu kula. Wong nangis, wong guyu. Nggih Pak. Nggih, dong itu wong enten wong nangis niku to. Ya wong guyu bareng niku to. Itu biasa ning yo mboten sesasi pisan mboten mesti ning tau krungu kula to teng guri niku. Tapi kalau bapaknya nggak pernah lihat wujudnya, Ah, betul. hanya suara-suara. Suara-suara to. Itu kalau anaknya pernah Angge mireng niku to padha mawon. Oh. Nek bocah tak tahu tak omong tak wedi ngoten niku. Kalau nek dong malam kita jam 12 niku tak jalan-jalan niku kono-kono aku. Kali libur pikiran to. Ya alhamdulillah iki kula yo paling selamat panjang umur semua to dan kasih puasa yo kali simbani bau puasa mriki ngoten to. nggih aman nggih. Oke, ya intine kula sak keluarga ke ora ngurus aja dimusuhi, makane kula nek guru nyambut gawe sak benere ngoten mriki to. Tapi kalau air di sini Ayo alhamdulillah lumayan iki nek air. Bentar ya. Nggih. Bukan kapiran. ini dari gunung Pak ya? Dalam Dari gunung. gunung Ya? tunggu lah. Iki Kalau sini berarti Gunung Tengu. gunung Tengu nggih. Namanya Gunung Tengu Pak ya. Nek termasuk sak tengan ini nggih termasuk Wonotopo ning mriki ki gunung Tengu nek mriko Wonotopo. Niku kan benten-benten Nggih. si sebelah tugu niku niku kos Tentong. Tentong nggih ngene Pak. Niku Apa Wonotopo. miskan niku. Nggih. Ini termasuk tengan niku pokoke termasuk blek Wonotopo to. Ini kok banyak yang menyebut kampung mati Pak. Nah, Kenapa, kampung Pak? mati ki sering mesti tahu mriki niku yo terkenal niku gane sepi niku nek to mestine. Sepi. Zaman awal ini ku dodolan mriki ki yo termasuk kampung mati ya. Memang mergane ora ono wong mriki to dadine mung wong siji banyu ya. Berarti memang dulu rame Pak ya. Dulu rame. Dulu kampung ya, kampung rame Pak ya. Kita sih aktif kok nggih Pak, kita sih ting kakane seneng nggih Pak. Jadi lumayan rame di mriki niku. Tapi sekarang banyak yang sudah pada pensiun, Nah, meninggal, terus banyak yang pindah Pak ya. Sekarang hanya Bapak dengan keluarga Pak ya. nggih niku bisa ikan boten enten pun doan to. Nggih Pak, terus niku tak kira yen dinten rame Pak. Enten makame niku masalahe berarti kan di kampung tenan niku wong enten makame iki. Makame iki berarti. Kalau Bapak tahu di sini dulu berapa Kakak rumah Pak? Berapa kakak? di sini ku bosane kilo to kasar. Kulo satu mriku limo. Oh hanya 5 kakak. 5 kakak. 5 kakak sama Bapak. Nah, Oh dadi mriki niku do pindah kalian kulo pun penting mriki. Tapi nek iki nggih tas suka malih gak suku kulo mriki tapi nek suku kulo mriki suku ahli kon 6 niki tak nggon iki to. jadi Pak kalau bangunan-bangunan di sini itu berarti sudah lama Pak ya? Udah Sudah berapa tahun Pak kalau Bapak tahu? orang tahu ki wong berani wong kulo mriki langsung ke digarap nggih. Terus ke ya. Terus ki sekitar ya bahasane nek ketang tahun ya mesti wis wonten nek iki Nggih. kerja yo 14 tahun Mas aku ya kemungkinan ya wis wonten. Bukan karyawan Pak, nek kalau angsal napa niku per gajine pripun Pak? Per bulan apa? Harian lho biasa niku musiman lepas ngono. Harian lepas. Lepas niku nek mboten kerja ora kei duit untuk mau to. Dadi mriki niku Berarti enten mandori. ya wonten. Karo kula prei ora bayaran wonten mawon. Ane wis tetap kan ora bayaran pun mboten kerja bayaran padha karo wis negeri nggih. Nggih. Nek kula ki kerja lepas, nek buruh ya engko entuk sangu ora ya prei ora bayaran wonten mawon to. Berarti per hari upahnya berapa Pak? Kerja di sini? Nek pun tak lakoni niku ming 18.000 lho. Saniki mundak to dadi 30.000. Tapi tekan jam 11 niku to. Dari jam berapa Pak? Jam 11. Dari jam berapa? Nah, sampai jam 8 sampai jam 7 mulai kerja sampai jam 11. Jam 7 sampai jam 11 itu 30. 30.000.
Kalau lanjut ada uang lembur-lembur. Nah, nggak ada. Nggak ada. Setengah hari itu lah. Oh yang setengah hari. Nah, setengah hari. Kerjanya hanya Soalnya ya setengah kejam dewe-dewe ini utawa-utawa duwe kapan duwe opo kalian opo niku di rumah. Oh, berarti dari sampean mau mandukan jagung tuh hasilnya diambil sendiri Pak. Oh. Jadi itu nggak cukup Pak ya. Upah segitu Pak ya untuk kebutuhan Pak ya. Itu mereka nu kerjaan nu bayar nggih mepet. Ning pun papat itu paling tradisi ngoten niku ya mboten ono apa. Tapi ya juga alhamdulillah Pak ya. Nah, Ini syukur sudah mawon disediakan rumah di sini Pak ya. nggih, masane iki jenenge juga kaya sampe siti sampe nggih kena. Semoga kan penting sehat waras, parikrasan, temen jujur, betul. Temen itu kan enak itu. Oh kan jane Nggih Pak, kali niku bersyukur nggih Pak. Wong sing ngomong duwe bersyukur Pak ono niki. Nggih Pak, masalah wae Pak. Uripe nggih. nek kula tak suwun penting ayem Mas. Nggih. Lho kadang kebutuhan nggih padha men tiyang gak men yo gak ada kebutuhan, temriko timbutuhan iki dibutuhangi cara Apa yang kebutuhan? Berarti selain kerja ikut PT itu sampingannya apa Pak? kerjana di kampung. Di sini Di sini yo kerja lain yo bahasane yo babat-babat suket niku to. nanam jagung. Jagung, nanam kowe lah senenge lah tuh gampang itu nanam baku, jagung, cindal, ngono to. Yo. Banyak kaya kula kae tiyang mboten gadah, mereka itu ngaduweanan yo mengaten iki to. Terus ditang sing jelas sak bener yo matur sak bener mah banyak kula wong ora ngono to, ora jadi kumbi-kumbi iki. Wong duwe ngaku ora duwe gitu. Ngeten iki kopi damel ki apa Pak? Nggih, ya apa itu saya PT niku to wae PT saiki niku tak kerja niku to. Ya tak selai pakai niku Mas dengan niku winginan niku sing foto niku. Nggih. Kadi dari betul. Nggih. Nu saya nek jan asman sinten? Kula Mas Deni. Mas Deni ya akados anakku lho Bang. Lah nggih. Aku ora gelem Mas Deni. Kula Denis. Oh Denis. Nggih betul S. Ya itu kan. Mas Kuntoro. Mas Kuntoro. Kula Pak Harno dengan niki Mbak Fidan ben iki betul iki nek rayine Deni Pinanto. Nggih. Sakdereng pun enten sing tiyang mriki Pak. Nggih, strukturin kata. Nggih mriki mriki enten sing daerah Bandungan wonten. Di daerah Soko wonten, sing daerah Terus yang saking ini. Pekalongan Tasikmalaya wonten. Mosok Misi saking daerah Pudiwi itu sing koncone Mas kan niku wong Sobono sang adung niku. Saking Maluku. nggih sing Maluku niku Mas Ibran. Ibra. Lah niku Mas Ibra. Ibran. Bang Ibra. Mas Ibran. Kula ngertos nggih sing niku. Nggih, Kalau ningali sekarang Mas Ibang ini nganu Pak, sama-sama kancane men dole ini alhamdulillah. nggih to ngoten niku to. Nggih ngoten niku Mas. Kancane tim iki kalih makne niku. Kancane makne niku. Iya niku kali yang ngajeng iki sama-sama kapan nek aku iso tak urun meneh Pak, nang yo do. Makan teng Jawa Barat niku. Nggih. Niku teng Jawa Barat niku. Mesti dengan depan kali Mas Ibang to. Nah niku saya mriki enggak kali niku jang wong Sobo niku. Nggih niku mergo niku lho Pak, mergine niku lho. Tiang wong Sobo niku Pak sing tiange jebur niku Kendek. Sapa lho? Wong Sobo e? Lah Mas Lahlan. Niku mriki pintu sawan niku. Sajen. Nggih wong Sobo. Yang ndek. Ndek putih niku. Ayo Mas Ibang iki kali Mas Lahlan niku mriki. Oh nggih. Berarti sing ngaterke niku Mas Sahlan niku. Nggih, lho karo dia sing tiang wong Sobo ning sing gajah pabrik opo kae Nduk? Nggih. Sing gak kupit kan kae. Oh, Biyen kok. sastra Oh niku. iya nggih, iya. Sastro. Sastra niku. Nggih, ha niku nggih mriki. Engko sok pedan anak-anak cok mudan jano nggih nuwun kula. Niku ada hotel niku. Nggih, nggih niku nggih. Niku nuwun mriki. Yang tak pinter. Tepang sing nggih. Coba tempat tak kemutangan nek sing niku Mbah Rawa niku mbok sing Mbah Jawa sing pertama mriki niku kok pepian kok sing kali arwane napa sinten kok niku. Pak niku papi-papi itu bandingan niku. Nggih. Yang ngene niku ireng ngono. Nggih. Menduri ini sekajeng nang poso niku ana tiang selangkung menduri iku kabeh wae. Takon do pelet itu mboten. Sinten? Lah tiang-tiang
berkepoe kombinasi lah mereka mriki wong Oh. mboten nganu kok. Mboten sak jurusan lho. Kowe tiyang mereka mriki yo penting yo do mriki gitu. Sing kali lah apa kula paro iya kok jantung Mas. Nggih, yo do mampir iki kok. Patah nih kok langkung tak itu. Tapi ngenten iki to Pak, enten video ngenten iki kan pakai damel napa Pak? Nggih. Menawi enten sing bantu jenengan. Ngoten niku kan nggih. Saged kok. Nggih, sae Pak. Ini damel edukasi lah Pak, damel tasik enten sing yo ben jangan ku tambah bersyukur maksudnya nggih berarti ono. Kowe kayak tambah sederek yang Mas. Nah nggih mriki ngaten Pak. Ya karena tipe itu kata sugowo ngomong banyak ora dipopo ini lah. Parani kamu kan senenge. Nggih mriki perjuangane Pak. Wah niki wah betul saged kendaraane kula tinggal mriku Pak. Tak ngomong apa? Nggih, kok Niki kok. nggih. Nggih. Nggih, monggo. Lah